Caping gunung nggih. Caping gunung. Nggih. Niki sing bawa kula Elisa. Pakai jengkleng ini. Sing jengkleng Pak D Gareng. Oh iya, aku di sana lagi. Sik ditekoni sik Gareng kuat jenggleng apa ora? Kuat to ora Pak D? Ya tak usahake. Tak usahake. Kuat wong lanang kok Pak ya. Ngatasi Nah, wong lanang kok. Lanang kok kuat. Ning iki sesuai perjanjian lho iki. Ya. Jengglenge manut karo obahku lho ya. Heeh. Oke, suwe ra gojek kok iki. Ya omong ngoreng. Takon karo yagane. Niki mangke Karo penabuhe. mangke tak tokke tikus. Jengglenge manut obahku ngono. Nggih, kanca plek kok. Bawa riyin. Monggo. Loh. Masyaallah. Wong ning panggung kok ngrembug rokok ki. Engko ae to. Nyambut gawe sik kok wayah ngrokok. Aman pokoke. Awor yoga seneng kok Pak. Awor pengrawit niki seneng kula. Iki sing ngendang lagi dahar kok ya Mas ya. Kok sik lagi. Lah iki ngenteni mandeke kok ket mau yo ngene terus kok. Ngenteni mandeke kangelan wong iki nyat selepan kok. Oh, tak kira lagi dahar sik dadi kok sik dinteni ben dilek sik. Pancen ngono kuwi. Oh. Monggo. Ajeng sing niki napa sing niku? Oh kowe pingsut. Pingsut. Nah. Iki cara Jepang apa cara Indonesia? Sing Wah, nore, ndak. sing ngene iki lho Oh, apa? gajah wong karo semut kan. Terus Menang apa? tetep Menang kowe. menang tatin. Kok iso? Jempolmu karo ditunjuke kono gede kono kok menang kono. Ya wes, Berarti aku kowe. sik ya. Pas apa sing? Elisa. Kayak maji-raji lho. Pak D Gareng, Oke, jangan oke. mengganggu Oke, ya. Iya. Saben bengi Toto reng. Siap Pak. nyawa Dipolne reng. Pol. Rodok kandel masalah Mbak Tatin ki. Wong rodok kandel kudu lemu ancang-ancang kudu dhuwur tenan. Oke Pak. Hoi. Piye? Kok kurma plek tok? Ora ngono to. Ya dituthuk to. Dituthuk. Cepake gamelan kok malah panggunge sing dituthuk. Bah, jare njaluk rokok. Njaluk rokok karo tikus. Dituthuk. Piye iki balik nih? Ya baleni no. Iya. Can bener kok ya kaya tikus kok ya. Iki lho. Jajal tikus saya lenjeng-leng kaya ngapa ya? Kendange urung urip kok. Yen memajang hamong karo jana kuning Hoi. ora karo ket mau polae kaya ngono kok jebul ming mak plekenyik. Wes. Kowe iki temane ya ora urip. Pripun to Pak? Pengrawit kok ngeten iki pripun to Pak? Mbok jenengan kabari sing sae pripun ngoten lho. Lah sae ora ki ana kowe to. Maksudnya Mas, maksudnya dijenggleng. Dong jenggleng ora to Janoi? Ya ngene iki ya bayaran ngene iki ya. Ya, wis manganmu ki wis. Wis. Kok ya urung entek kok ya. Lak kulit kendang barang katut ki engko. Coba nek Elisa sing nembang jajal. Coba nduk awakmu nduk, sliramu nduk. Kembang wae weteng
Polne reng, dipolne reng. Iya Pak, iya Pak. Iki lagi berusaha. Oh, mandeknya diulang lagi mandi ya kayak. Aku ngerti kok Pak. Apa sing dadi klangenane. Walah Napa reng? Kuwi anggere kok lambene mandek, tangane obah. Nek lambene obah, tangane mandek. Wong ketemu wong tuwa kok kudu disiksa wae. Ayo, kelong sisi balekke pentole. Sini lagi apa sana? Aku seneng lagi mantep. Penak. Jos Pak De. Piye? Jos Pak De. Wah, bahaya iki, Pak. lagi nang kono jos nang ngene ora muni gon Reng kuwi mejen. mau Tatin karo Elisa kok beda to Kok reng? beda? Embo kanca-kanca iki kok nyalahke aku. Karepku kono iki ya tak jeleng ngono kok. Sik ya nduk tak ning ngene mbok wek sik ya. Ya kudu adil. Mbok wek. Senin Selasa Rebo nang kene, Kamis Jumat Setu nggo kowe. Terus Minggu nih. minggu Nggo bareng no. tak kira nggo. Mangapunten Mbak De. Anu Mbak Tati. Kok mbok De? Kula lha yo mbasake anak kok ya. Kula badhe ngersake Ngersake napa? jengleng. Oh, jengleng. Nggih. Oh, panjenengan saged jengleng kula? Insyaallah Oh saged. nggih, mang cobi nggih. Injih. Ngapa kok rono-rono? Lah kula bingung goleki. Piye ta? Lah sing ngarep ngendi sing mburi ndi? Ngece kamu ya. Iki sing ngarep iki genah kene lho. Ya ora mesti. Kok ora mesti? Wong iki ya kaya ngarep kok. Ora mesti. Jasal wani nek ngono wani. Madhep rene. Ndi? Lho, kayak tutuk lho wis kaya ngarep lho. Kok ngece ta? Demok-demok aku bayar lho. Hah? Bayar. Waduh. Reng, Nun. sarwa larang lho reng. Lah iya, Pak. Demok bayar kuwi. Demok tok wae bayar. Aja meneng Bayar. kok demok. Tlapake kuwi kok dumuke bayar lho reng. Bayi nyat mereke dhuwit tok sah iki. Lah ya kok wani-wani nih demok nggon aku kono ane ngene. Njasel nek wong lanang kan mbok ora demek ngono kuwi ngapa to nek wong lanang iki mbok rasa sak demek kaya ngono. Kaya ngono kuwi wong wedok iki nek didemek-demek ngono iki senenge wong lanang iki nek kurang ajar karo wong wedok iki ngene iki aku ya sengit to ya nek mosok ngene iki kan kok. Oh, tak bales kowe. Bales nek waninya. Oh, tak. Cepet. Wong lanang iki nek dingeneki wong wedok iki nek dingeneki kira ya rasane iki ra ya sengit ngono kuwi. Wong wedok pelecehan jenenge nek wong lanang ngono kuwi. Heh. Wong edan. Wong lanang ngenekke kok, Pak. Kowe lara reng. Heh? Lara. Lho penak kok lara piye. Kok isensane lho. Oh, aku nek bales kowe ya bahaya. Mesti aku langsung dihukum. Kok dihukum? Lah itu kan dilindungi yang namanya badan hukum. Badan hukum? Apa? BH. Aku ora nggo BH kok. Wah lah iki. Wis repot reng kuwi. Mbrucut reng. Wis, berarti wis siap-siap iki. Aku nganggo bathok kok. Pak, monggo bawa, monggo bawa. Bathokan iki, Pak. Bathokan iki, Pak. Bathokan. Ayo reng. Tak usahake iki. Heeh, usahake.
sitok, Mas. Ngene ora krasa. Ora. Jenenge gedang kepok godhong ijo. Apa? Nggon kowe wis ngepok kono kurang jero. Kok isa-isa. Lah yang apa ta dadak ngene-ngene? Lho jengglenge ngene kok. Ya kan jengleng mundur ya iso ngene kok ngene-ngene. Oh mundur bau. Lah kok bau? Oh mambung. Ya kan liyane ya kena ta. Jenglenge piye? Ya paling ora apa mumbul apa piye kok ngene-ngene. Ya kowe nyontoni sik. Kowe mumbul gandulan lampu kuwi. Terus? Aja mudhun nek urung tak jambak. Loh, maksudnya apa nih? Anu wirone. Piranku? Nah, kowe gak Gila sing kulinan jambak apal gitu. Apal gitu. Ngono ya. Ning iki njuk sapa meneh ayo? Hah? Arep tetep aku apa Mbak Elisa? Penak kene. Panggah penak kene. Penak apa? Kono Saya ya. sanggup. Penak Elisa to, Reng? Lha kok sampean iso pirsa? Duh. Lah iya, penak Elisa apa penak Tatin? Oh, penak Elisa. Oh, cale coba. Nah, oke. Panas Anyar. anyar iki. Piye? Tapi anyar iki. Baleni panas udan anyar. Baleni sik. Baleni meneh? Ya, baleni sik anyar kok. Panas udan. Kok sik ta? Iki le berbuat nang kono kok le buang nang nggon aku iki. Maksudnya piye? Hah? Hah? Berbuat apa? Maksudnya jajal dipraktekke baleni. Aja timo Trin. Tin. Nggih, Coba gareng kok kaya ngono kuwi. Kuwi le berbuat nang kono dolan. Panas udan. Kono kene. Aku pada tempat sampah ngono apa piye? Loh, iku iki ora kok tempat sampah. Lah kowe mau buang apa? Ngabari. Ngabari apa? Bar kokono. Kok sih bar kok kono kok njek aku? Lah yo ngabari ben kowe ora bingung golek. Kok kaya buang ngono? Loh, Jane ono apane Mbok kono kira ki? aku mau buat Aku delok iki ono apane? yo ora apa-apane. Kok sik iki mau kok dibuka kaya gembol lemper mau. Delok lempermu. Tin, aja sembrono. Jero ana tikuse. Ono tikuse. Tikuse ketake semaput tak selentike ben tangi ngene. Aja dislentik mesak. Lah apa? Iki wis cacat kok. Ulune ning gulu kok. Niki varian boten. Varian. Aneh kok. Nggih. Golek tawon. Heeh. Golek Tawon. Kok nyamari men to, Sa? Ngentup aku. Lah tenan to? bocah wayah dintup kok. Warga Jamban mugi sehat panjang yuswa slamet raharjo lan rahayu. Oh, amin. Amin. Katuran parian. Ngapa? Parian. Parikane piye? Lah pun monggo. Tawon ngentuk bathuk. Terus Nyenol. tak kira parikan ngono ya. Tuku galon. Ponde duwe. Duh. Masuk galon tuku galon. Oh, kamu pengen mie di galon? Kok Terus? iso? Tuku galon. Tuku galon. Biru warnane. Krungu apa ora kupinge? Iya. Tak kira kok meneng. Pikir aku ki budek ngono.
Mugi warga Njambon lancar rezekine. Allahumma amin. Ayo, sapa meneh? Lah menika iki anggota kok niki. Oh iya. Seragame anyar malah Biru-biru. saiki wah jan gelungane dikeki Apa wulu? wulu apa? Apa wulu? Kembang jambu. Jan kaya tarangan pisan. Yo parian. 02467 parian. Parian mboten, Pak? Ayo sampean antek kok kono to. Oh, yo seragame betong digawan dalang kok protes. Ya Bu, iki sing nom dhewe iki. Ayo. Bu negara. Pripun? Sing garwane Pak Dalang. Ya ora percaya ngapusi aku iki. Sampane mesti jlomprongne aku anggar ketemu. Iki garwane Mas Marsudi. Ngapusi. Mas Marsudi tindak nggonku sing digawa wonge cendhek, rambute semeran aku. Iki kok malah gawe mongkok to, Reng? Uncek sing digawa uncek. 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 Mangga Bu Dalang. Niki parikane pun tek. Tuku. Heeh, nek entek tuku ngono. Ulaan. Entek diweni gareng. Wah aku urung entuk apa-apa kok. Ya Bu, parian Bu. Nano moji roji. Wani bayar piro, Pak Gareng? Lho. Wani bayar piro? Ha wong kula rene golek melu jenengan kok kon bayar. Yo, Lah iya kok ngakon aku. pira-pira tak bayar, Bu. Wis aku wong mampu kok duit kintalan kok. Tenan, anakku jajan ciloke 3 yuta. Sangu sekolahi 4 yuta. Wah, Tak kon bablas karaoke. Tuku reng. Tuku. Tuku reng. Iya, tuku reng. Wadahi kerdus. Enak reng ade kertas. Cek terus. Cedik-cedik. Tuku reng diwadahi kerdus terus. Yen Mas Gareng Heeh. kaya Amin. aku ora omong lho. Oh. oh manut ya. Gawe lega kanca ki entuk amal kok. Kuwi Sidule. sindane kaya susah men kuwi sapa kuwi. Nang. Yo. Yang gorang gareng kok tuku graji. Yen Mas Gareng Terus ndang munggah kaji. Allahumma amin. Kene. Yo mesti no. Nah, sing apik ya apik. Iya. Nah, sing Sangu kuwi mesti. Endi? Arep apa? Kene. ngampil 50 enten. Lah, mosok nyileh kok. Anu kene. 2000 selawi. Oh iya. 2000 selawi iki tidak ada uang cash. Transfer ya nanti ya. Rekening listrik nanti. Wi, kiwane sing cantik iki. Nek kula senengane ndonga. Nah, iki Apa ya? nyanyi apa Bocah sih? bocah rung di dosa kok. Oh, presiden weton pondok iki ngeten iki. Heeh. Jadi Terus Tuku aki menyang Sukoharjo. Mugi warga mriki tansah tentrem raharja. Allahumma amin. Ya sekolah kok. Ayo jejernya. Ana genteng rongkone mencar. Mas Gareng pipise napa lancar? Lancar apa ora, Pak De? Lancar ora, Reng? Lancar apa ora? Lancar. Mergene nek mampet ki sengkil, nek kelancaran ya anyang-anyangen. lancar. Mau tak ukur enek 2 meter enek kok. Oh, alhamdulillah. Lancar. nggih. Lancar berkat bio moringa. Yo jejernya. Nah, terus Ana puli
Puli. Ana puli terus Kok lunyu-lunyu. Windrawasi men kuwi kok. Terus Sindene Pak Marsudi. Heeh. Dasare ayu-ayu. wah iya tenan kok. Kok gur hoo tok. Hoo ya. Yo jujurnya. Judule iso omong ra? Saged Terus menyang kebon heeh. nganggo topi. Warga Jambon sawerane pundi? Walah. Lagi disiapke. Ya kok malah kaya ngono to kowe iki Malah parikan. genahke. Heeh. Aja ngono kuwi. Lah pripun? Neng kene iki nggone dhewe aja njaluk saweran. Lah nyuwun apa? Lho, ora entuk njaluk saweran. Heeh. Entuke? Nek iso aku njalukno sisan. Pun rampung, Pak. Saya. Cek siji. Ndi? Kae. Loh, tak kira speaker kayak mau, Cik. Tak kira kontrol panggung tak kira. Mas Gareng ku yo ngenyek. Iya iya, iki sing duwe wilayah lho, iki sing duwe wilayah. Kandhani ae. Asli. Tuku bumbon. Tuku bumbon ki tuku kuwi lho Pak, tumbar bawang lho Pak. Ya, iya. genahke, heeh terus. Diwadahi toples. Terus Warga Jambon tetap sukses. amin. Allahumma amin. Amin. Cukup reng. Cukup. Kabeh iso parikan. Pun parian kabeh terus sae kabeh. Ya. Donga nggo Jambon. Garenge urung. Garenge lho, urung kok kabeh wis gareng ayo reng ayo Dik. Oh dalange barang urung. Dalange ya urung lho. Dalange ya urung ki sing penting dhewe kok. Heeh. Dina Kliwon. Apa kuwi reng? Dina Kliwon. Heeh. Dina Kliwon. Iya. Dina pon. Tuku uyah, tuku uyah. Ya, terus Warga Jambon pinaringan berkah barokah. Allahumma amin. Dalange. Dalange yo. Yo. Enggak, Pak, katuran parian nggih. Dawuh saking penonton niki kesepakatan penonton. Pak Dalang parian setuju? Loh, kalah masa, Pak. Loh. Monggo. Wah, apik, Pak. Sik to reng, engko sudah parikan ta reng? Niku derek to niki, Pak. Urung kok. Tuku pitik. Mong dalang ki tukune pitik. Ayo. Paling ora ya unta no. Dalang sapi maksud ngono kok ya. pitik. Pitik. Dibumboni laos. Loh. Biasane kirek, Pak. Carica. Pilih sithik sing ora duwe brengos. Oh, iya. Ngelem awake dhewe. Iya timbang ngelem wong liya. Wong tugas iki ndongake Jambon kok malah ngelem awake dhewe. Oh, dalang kau ini tanggap terus malahan ngene iki. Aisyah. Sudah semua. Sudah. Ya. Sapa nyar parian. Iku yoga ya kabeh. Idem pun. Panas udan. Ya. Udan panas lengaling. Capek. Ya. Guna. Tuku dedek nggo batiang bojo ndablek cepetno lawang. Ageong dik kentil dik. Ageyong Keong dik. kentil Kentil keong. Nandur jahe neng galengan nyambut gawe bebarengan. Kentil dik. Keong dik. kentil Keong. Apa iki giang kentil? Ya ora mau kentil ya geong barang. Giang-giang
Kentil-kentil. Kendil-kendil, Geong-geong. geyong kendil. Kentil geong. Oh isa ya. Bisa Oh, digawe ngono kok. ta. Bisa. Kang Gareng Dawuh. mergo limbukan engke berang apa ki budal limbukan wis wengi reng engko rodok molor wektune reng. Ora apa-apa nang kene iki wayangan barno sesuk jam 11 awan ora apa-apa Mas. Ora apa-apa. Ah, terus Natyan wadon sarata ngono ne ya ngono. Ino mane banyu banyu Owe he yo ha. Ayo lole ya Dolio sinande hojaku cerak disamper kemae cerak disamperke mae suwung hojaku
sampe Nggih. gunung padahal. Alhamdulillah.